Iki ganti takon. Sapi wedok karo sapi lanang ning kandang, kuwi sikile pira? Ayo. Ndang. Sapi lanang, sapi wedok ning kandang, kuwi sikile pira? Ayo. Wan, piroan. Ayo. Ya dia. Ndang. Brei. Apa bang ya? Sapi wedok, sapi lanang ning kandang, kuwi sikile pira? Sikile papat. Lho, rekor papat. Sapi wedok nang kandang. Heeh. Lah iya wis. Sapi lanang yo ning kandang. Di kandangnya beda apa ora? Awor. Sekotak, sekotak. Sapi lanang, sapi wedok awor sak kandang. Di sak kandang iki sekotak. Lah kuwi sikile pira? Gerekan Mbak wis sikile sing lanang kuwi numpak sing wedok apa ora? Aku mung teko rek sikile Dadi pira. mung nom. Pikirane kawin. Enggak ning wedok iku sikile mung nom, Mbak. Aku yo iso mbal. Aku ben rodok suwe sih ya, Mbak. Karepku ben untuk suwe awake yo wolu ngono. Yo sing sabar ya, Mbak ya. Berarti satu sapi Berarti kan muridnya pinter to, Mbak? Jadi sapine piro, Bang? wih gila gila. Sapine loro. Lanang karo wedok. Tapi sapine kawin tok enggak. Lah sapine sing lanang majang Kawin kok yo ngene. Nah, dadine sikile kan yo tenem. Sikile ngarep Nah. Enggak no. Bener nek. Lah modar sek to ya.